nunamit pasang Kalimantan bik tinebina ngilodune dumawaing tawang towang Kanjeng Eyang sarawu paduka Kanjeng Eyang ing wirata ingkang wayah punarimbi ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Eyang ing wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang jagat wasisaning Ubotoro wayah pura jagat iya butuhku ngerarimbi ngaturake pas gantu meraping pun yang ing wiroto us dak lompa karyo bombong penggaling pun yang ora lewat pengestu ni pun yang ing wiroto tanpa nono arimbi kumupun dinggo jimat paripeda ya noneng kasantosan mugi kasekecak nuanggen jengandiko lenggah madaning datul ya negaring peringgondani yo arimbi kok jauh surah kurang kepenak prataning yang wing wiroto oneng negara peringgondani dino samengku iki arimbi waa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 a
aku ngatur hake basa aku katuro putuku ngir perkudoro puniyang tomba karya bombong penggaling puniyang ora liwat pangestu ning puniyang bayi tampan ono da gegem dadi hake jimat ora liwat prayogano ngon melengga oning datro yo negoreng pringgondani Durgandono kakeku yo perkudoro kaya ora kurang kepenak pratane kakeyangmu ana ing negari Pringgondani dina samengko iki nggir Bratasena kula nuwun Kanjeng Eyang nadyan ingkang wayah pun Puntadewa kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Eyang wonten ing Purujing Pringgondani Eyang Matsawati jagat kuwasesaning Bathara Puntadewa yo ora nemu lanan sewiji apa praptaning pun Eyang ing Wirata prapta ana ing negaring Pringgondani silatur pambagi itu meraping pun wis dak tampa ora liwat pangestu ning pun Eyang tampan ana Darma Kusuma kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan mugi kasih cakno anggen jengandika lenggah Kanjeng Eyang ya Puntadewa kaya ora kurang kepenak praptaning Eyangmu ana ing negaring Pringgondani kula nuwun Kanjeng Eyang nadyan ingkang wayah pun kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Kanjeng Eyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati Kanjeng Eyang kresna datampa sira atur bekti kelawan Eyang ing Wirata ora liwat pangestu ning Eyangmu tampan ana Nata Ndarawati kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan mboten langkung kasekek cak nanggen jengandika lenggah Kanjeng Eyang ya kresna kaya ora kurang kepenak praptaning Eyangmu ing Wirata ana negaring Pringgondani nadyan ingkang wayah pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang putuku cah bagus Janaka atur bekti kalawupun Eyang wis tak tampa ora liwat pangestunipun Eyang tampan ana kula pun dinggo jimat paripi dayana ing kasantosan mugi kasekek cakno anggen jengandika lenggah Eyang Eyang Prabu Matsopati Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptaning Eyangmu ing Matsopati dina samengko iki sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene rawuh paduka Kanjeng Eyang netepi dhateng awuh ingkang sampun kula aturaken dhateng jengandika Kanjeng Eyang dinten sak mangke kepareng sampun tedhak wonten ing Purujing Pringgondani sepinten bombong ing raos ingkang tan bangkit pinambeng persasat kadidene kecogrogan wukir sari kelepaning samudra madu manahipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Eyang Arimbi kula wonten timbalan ing adhamu kagiat penggalipun Eyang ing Matsopati nalika aku nampa nawala wondene bareng tak surasa isining nawala tanonole kejaba mung nawala saka putuku Arimbi Pringgondani dene surasane dina samengko sira kula putuku wong ayu miji marang utawa amboyo kisawaning pun yang ana ing Purujing Pringgondani nganti kaya tak gelak lakuku prapting Purujing Pringgondani daya-daya prapting ing kajongko dina samengko gandheng dene yang wis katon sowan ana ing Purujing Pringgondani kula Arimbi apa dene Werkudara
mawarto ing ngawus mebar maroto saindenging jagat kabeh padha nekseni lamun putuku Arimbi bakal jumenengake putuku si Gatotkaca lungo dampar ke prabuning Pringgondani tumulipun yang kadawan supaya miwaha misuda kawan putuku si Gatotkaca jernyatane dadi kewajiban Eyang Wing Wirata. Eyang munduwe kewajiban misuda marang sakeing para nalindra ing bakal lenggah dampar ana ing nuswa Jawa iki. Nggih kasinggihan mekaten. Ya mung ngene nggih. Gandheng Pringgondani iki dudu kok darbe ing Arimbi. Mung mergo saka ucape sarta ature kadang-kadang para kadang brojo ing nalika semana wis paring arto sarto wis matul marang sira Arimbi yen to negara iki dipasrahke marang sira Kulub putuku Arimbi tumuli sira bakal jumenengake si Gatotkaca ana ing kedaton ing Pringgondani aja nganti mengko darep dadi daredah ingkang tundone ora becik kedadiane para kakipun yang bakal nyuwun mriksa marang sira Arimbi apa wis taren sarta apa wis dangu kelawan sake ing kadangmu ya adi-adimu kadang brojo yen to sira Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca marang projing Pringgondani Arimbi putuku mula kaki matur marang Eyang Wing Wirata nggir Arimbi hanjrah ingkang wis witurum kasiring samirana mri ong sekar raras renaning driya dosaken kejut raos sing manah kula dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Eyang nemu raos sing keng kados pundi jernyatanipun menapa ingkang kula tindakaken menika krana kula sampun nate nampi dhateng aturipun kadang kula saksedanipun Kakang Arimba tumunten kadang kula pun brojo dento miwah Yayi Brojo Musti masrahaken negari menika dhateng pun Arimbi purba wasesa wonten astanipun ingkang wayah mula sampun satrepipun menawi tumunten kula njumenengaken atmaja kula pun Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani ya kuwi pancen bener nanging kosek perlu digelar lan digulung aja nganti keseluruh dalan sing kleru mula to coba saiki aku tak takon marang sira kula Arimbi dasarmu apa dasare mutu Arimbi apa dene sira njenengake anakmu si Gatotkaca. Mboten ateges kula melik dhateng kedaton ing Pringgondani namung emutana Kanjeng Eyang. Saksedanipun Kakang Arimba sampun sawetawis dangu. Negari ing Pringgondani menika kecalan pengayoman, kecalan nalindra. Mongko sawijining negari menika menawi tanpa adeging nalindra
kawulanipun mboten wurung nampung badhe kados dene sapu ingkang ilang suhipun pating salebar mboten kanten kantenan miwah mboten wonten pranataning hukum tuwin pranataning praja ingkang saged kinarya tutus kempaling para kawula wonten negaring Pringgondani. Mila krana kawontenan menika menawi dipun kendelaken tan wurung namung badhe ngembet dhateng adeging projing Pringgondani. Tumuli kula gadahi pamanggih bilih Gatotkaca anak kula ingkang kedah lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Gusik. Yen sira kula arimbi matur ingkang kaya mengkono satemene ana dalan liya. Margi sanes ing kados pundi? Ya nadyan pranataning hukum raja ngandhakake yen to sira kuwi atmajaning Prabu Trembuka ingkang tinemu wadon. Mongko wong wadon kuwi ora entuk warisan saka Nalindra ingkang wis surup marang kasidan jati apa dene wis lengser ke prabon. Nanging kabeh mau bisa dilaksanakake lamun sira kuwi kagungan garwa wontene garwamu ingkang lenggah dampar kemrabon ing Pringgondani. Kaya to putuku Wergudara kuwi duwe kewajiban ngreksa sarta lenggah dampar negara ing Pringgondani. Wah, pancen aku sing ora gelem. Lho, ora gelem piye Wergudara? Kejaba aku dadi satriyaning praja. Ngora kaki petungan. Wong lungguh dampar dadi ratu ya ora gampang. Ora gampang sebab apa? Syaraté akeh. Monggo aku ora iso ngleksanake syaraté wong dadi ratu. Wong dadi ratu kudu duwe tata krama, duwe unggah-ungguh. Merga tumindaking ratu ditulat dening para kawula. Monggo Wergudara adoh saka tata krama, adoh saka unggah-ungguh. Apa kelakon ratune ora duwe unggah-ungguh kaya ngapa kananing para kawula? Tan wurunga padha ninggal tata krama merga ratune wae ora duwe unggah-ungguh. Angka loro. Aku wis duwe kewajiban dadi satriya. Monggo satriyaning praja Ngamarta, aku ora bakal ninggal marang kasatrianku. Iki wis di, wis tak sangkul wiwit aku gumelar ana ing jagat nganti sesuk paripurnaning lawakonku, tetep aku kudu dadi satriyaning praja Ngamarta. Sabanjure, yen aku nekat dadi ratu ning Pringgondani, kawulaku ora bakal tentrem ning saya suwe bakal entek. Kawulamu entek sebabe apa? Sebabe aku duwe hukum dhewe. Duwe hukum dhewe piye? Wergudara kuwi duwe hukum dhewe. Sapa sing utang nyawa, saure nyawa. Sapa sing utang getih, kudu saur getih. Kuwi tegese lagi adil. Yen nganti aku dadi ratu, monggo negaraku akeh drama corah, akeh maling begal ngampak ngecu. Monggo gawe pepati ateges maling begal ngampak keju sing dadi kawulaku mau tak pateni dhewe. Apa tumut ning atase ratu ora duwe kawula. Mula aku trimo ora dadi ratu. Dene sabanjure maswapati hakeku. Perkarane Arimbi iki perkarane Arimbi dhewe. Aja mbok sambung rapetake karo Wergudara. Nadyan Arimbi bojoku ning aku ora duwe nang tumraping negara Pringgondani. Wondene Arimbi dadekake ratu Gatotkaca bakal kawisuda ning Pringgondani. Aku ra ngojok-ojoki, aku ra duwe niat oyak-oyak karo Arimbi supaya anakku dadi ratu. Mula pisahno perkarane Arimbi karo perkarane Wergudara. Lho kok sik iki ora iso dipisahake sebab sira kuwi guru lakine Arimbi. Nadyan aku bojone Arimbi. Ning aku madeg ana negara Ngamarta, Arimbi dadi turasing wong Pringgondani. Arimbi ngurusi negara Pringgondani. Aja mbok gandeng jenengake karo Wergudara, mengko ndak ana rasanan sing ora becik tumraping Wergudara. Arimbi ya Arimbi ngurusi Pringgondani, ya wis ben Arimbi dhewe. Wergudara ora melu-melu, bojo-bojo perkara siji lan sijine kudu pisah. Ila jagat dewa padre jagat pangestu ngoro. Punta dewa kula wonten paring dawuh Kanjeng Hyang. Penemumu piye ya, Nggir Puntadewa? Menapa ingkang dipunaturaken Dimas Wergudara menika kepara saestu Kanjeng Hyang? Krana kula sampun rembagan kelawan Dimas Bimasena. Ingkang lereking pirembagan menika kala wau, Dimas kadang kula
mboten kenging tumut-tumut perkawis negaring Pringgondani sampun ngantos duh nyono cerak nyono sami mestani menawi kadang kula ing Jodipati menika milik dhateng negaring Pringgondani langkung-langkung ingkang rayi utawi ingkang wayah pun Darma Kusuma menika ugi gadahi milik tumraping negaring Pringgondani menika mangke mboten prayogi kedadosanipun Kanjeng Eyang mila dinten sak mangke sowanipun ingkang wayah pun Puntadewa sayekti namung rumajang kersanipun kadang kula Yayi Arimbi anak seni dateng pun Yayi Arimbi anggenipun jumenengaken anak kula ing Pringgondani pun Gatotkaca Kanjeng Eyang jagat diobati jagat mangestu ngoro wila dala laku tadi kaya mengkono lambe ati ning Putu Prabu Darma Kusuma ya yen to pancen mengkono kabeh dadi dasar-dasar apa to sababe Werkudara ora kepengin dadi ratu sartane pawadaning Putu Prabu Ngamarta bone ora kepengin melu-melu perkara negara Pringgondani iki pun yang bisa nampa kasinggihan matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Kresna ngonten paring adawu mbok yo melu urun rembug aja wong tuwa dipasrahi rembugan sing abot kaya mengkene mengko ndak aku ora kuat Kresna nggih Kanjeng Eyang badhe ndangu menapa miturut Putu Prabu Ndarawati pawiwahan wisudan iki apa wis pancen trep lamun pun yang jumenengake Gatotkaca lenggah damar ke Prabu ning Pringgondani nuwun mapunten Kanjeng Eyang keparenga sak mangke kula munjuk atur gandeng sak mangke dereng wonten suwanipun kadang-kadang brojo inggih menika kadang kula pun Nyai Brojo Dento Brojo Musti Brojo Lamatan Brojo Wikalpa tuwin kala bendana ingkang katingal sowan wonten ing dhateng negari Pringgondani kula kinten menawi sak mangke Kanjeng Eyang badhe misuda dateng anak kula pun Gatotkaca langkung prayogi menawi anenggo dateng suwanipun kadang brojo jer menika kadangipun Nyai Arimbi ingkang gadahi kewajiban tumraping negari Pringgondani menawi kadang brojo sak mangke sampun komplit wonten negari Pringgondani lan sedaya sarujuk tuwin mathok menawi dados pemanggihipun Nyai Arimbi kula sumanggahaken ingkang mangkenipun boten wonten bobol boroting nelampahan Kanjeng Eyang ngono Kresna inggih kasinggihan mekaten yo yen pancen ngono aku tak dangu karo si Arimbi lah kok nganti seprene durung ana katon sowane kadangmu Brojo Dento Brojo Musti sartane kadang-kadang brojo liyane Arimbi nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang mestenipun dinten sak mangke kadang-kadang kula brojo sampun kepareng sowan namung nyatanipun inggo sak mangke dereng wonten ketingalipun Brojo Dento Brojo Musti piwasanesipun layo kuwi layo kuwi sing maraipun yang tido-tido yen to pun nganti pun yang jumenengake Gatotkaca mongko tanpa ana seksi dulur-dulurmu yen to mengko wis rampung gone jumenengake tumuli ana gegeran mergo padha dirumangsa dikiwakake ora ditareni dening mbakyune apa ora jeneng pun yang kuwi sewijining wong tuwa ingkang nandur bibit pasulayan ana ing Pringgondani inggih mila mekaten Kanjeng Eyang tumuli sak mangke kula namung rumajang dederek kersa paduka Kanjeng Eyang saiki ngene supaya aja nganti dadi daredah ing ora prayoga sadurunge Gatotkaca tak jemenengake ratu ning negari Pringgondani apa ora prayoga lamun sira putuku Arimbi ndangu marang pisowane Brojo Dento Brojo Musti Brojo Lamatan Wikalpa lan kula bendana supaya kabeh mengko mlumpuk ning negari Pringgondani kanthi mengkono pun yang gone jumenengake nata put anak musik Gatotkaca ora bakal keluputan yen to ana swiji-wiji ingkang marojol saka Sela Selaning Garu Arimbi sigra-sigra yen premana gonco sigra ngrake nawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang Katriku mulung mangrembak ing wadya ngong Kurta kura rek agiri kiri Ronang guna magawi ogelari ro wang wang Didhumat dening Pasewakan Agung
samyong midang takkan panggaripun noto ing wiroto sang Prabu Maswapati dato saken tintri madyaning pasewakan negari pringgondani naliko semanten datan wonten ingkang mubah datan wonten ingkang musik gendelan kemawon satemah nadyan angin kaya mandek angin kaya mandek melenggai kanyo pinongko wardu kanyo jalan pengganten wardu jara maka cona tulung abangnya dulur-dulur manding dasaring bertolo kasaru geger njobo apa tuh kan dati darunani orang-orang matan metu seorang yang gajah medus kewantilan kejawi namung suwani pun nge Raden Brojo mesti anganti yang rayi Raden kolo bendonyo nerpepe pindo soto betarang anak karyo cingak kang samyo mulat
Rawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kale lumut ambrakan geng bawito dedenceng dencengan ora pangling gawe kaget suwanmu brojo musti podo kanthi raharjo sak praptamu yayi yo inggih kakang bu tansah pinayunganing kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang rayi kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk kakang bu tak tompo brojo musti ora liwat pangestu kutampanono kula pundi nggo jimat dayanono ingkang santosan lan sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi dening antos randhat anggen kula sowan ngabiyantu ngersa paduka kakang mbok ayu arimbi kaya ora dadi ngopo brojo musti prayoga nunggunmu sowan sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang rayipun brojo musti kakang mbok kula bendono padha rajo sak praptamu adi godi cah bagus kula bendono ejo pakestune mbak yu arimbi siambet tek aku mbak yu aku kepare ngaturake sembah sumpuk keping pangabektiku kaujo yo mbak yu iya ora usah kesusu nggonmu matur mergo aku rumangsa nek sowanku ning mringga janji telat iya ora dadi ngopo undangan jam 09.30 jam 11 aku lagi sowan iya ora dadi ngopo kala bendono beciku katir ya yu iya tak tompo brojo musti wonten dawuh Bayu Arimbi lagi dadi rasanen lawan panjenenganing para lenggah eyangmu ing Wirata sarta kadangmu Koko Prabu Puntapa dene Sinuwun Durawati pawiwahan jumenengane anakmu ingkang sekawit bakal kawiwitan tumuli kudu mundur wektune jaran kudu nunggu marang sowaning kadang-kadangku kadang brojing pringgondani mila sampun kula aturaken sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono kakang mbok samangke gandheng kula sampun kepareng abiyantara mrebing dados sesti ning manah kula namung jumurung dhateng kersa paduka kakang mbok ayu arimbi ngantos dumugi seprike ingkang rayi tasih anyepengi dhateng sumpah prasetyanipun ingkang rayipun brojo musti anggen kula sampun aprasetya boten badhe ngucik keprabuning pringgondani kula pasrahaken dhateng jengandika kakang mbok ayu arimbi monggangipun badhe murba lan masesa lan persasat kadilumampang panji peteng kepapak obor sosro dene jengandika kakang mbok ayu arimbi paring dawuh dhateng kang rayi nedya jumenengaken anak kula pun Gatut Kaca ladalah nuwun sewu kakang mbok ayu bingah kula tanpa pepindhan dene sak mangke anggen kula tansah mas paosaken tingkah lampahipun para kawula negaring pringgondani ingkang samya nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus krana boten gadah pengayoman sak mangke badhe tinata dening satunggiling nalindra muda inggih menika anak kula pun Gatut Kaca sarta kula ngaturaken panuwun
dini negari tilaranipun pepunden kulo, tilaranipun tiang sepuh kulo, sak mangke badi wonten Alindra Agung ingeng badi ambeto negari meniko mujutaken projo ingeng Hanjayeng Bawono kakang Mbok Ayu tulus lahir batin opo ingeng Mbok aturake dorigi boten wonten ceceking raos kulo badi gadai sarto kepengin milik dateng negari meniko babar pisan boten krono tuh merap kulo derajat pangkat bondo dunyo meniko tuh merapipun brojo musti namung kanikmatan ing lahir sak mangki mboten badhe saged kinarya sangu anggen kulo badhe sowan ngersanipun Gusti ingkang Maha Nasa. Adiku di adiku nadyan wujud buta nanging jumbuh lawan kekudanganing wong atu amu sawarga Prabu Trembuka ingkang tansah nengenake marang jiwa kasatriyan lan tansah ngegungake malang wulang reng sinuwun Prabu Pandhu Sawarga. Iye kakang Mbok Ayu menopeng sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi enggo jimat sewujuga aku ya isa ora bakal njaluk cegaya pringgo janji is mongso bojowo kersane kakang Mbok Ayu Aribi. Syukur nek anakku Gatut antuk dadekke ratu utawa dadekke nari dari pringgo janji aku setuju Mbok Ayu Bagya setuju jumuruk ngono kakang Mbok Ayu. Kalau bendono iya wis aku wis rasa dadak pekewo aku ra duwe niat piye-piye malah seneng negara tinggalane bapak Trembuka wis ana sing kepareng arep legah jabar kuwi aku wis rumangsa bobong wis rumangsa buka iki tanpa upama kok Mbak Yu. Iya kalau bendono ngaturake panuwun ya mengisi ana petungan ingkang tinemune ganjil petungan ingkang tinemu ganjil kados pundi dene sowanmu ora bareng karo kadangmu Brojo Dento Brojo Musti apa sira wis sowan ana ing glagah tinuluya ing Permalang dereke mawon kula muncul atur estunipun malah kula badhe nyuwun mriksa toko kakang Brojo Dento dereng katingal sowan ya kuwi ingkang dadi penggalyaning para sepuh dina samengko kadang brojo sing katon mung sira kelawan kala bendono mula kang sangka kuwi brojo musti apa ora luwe prayoga lamun sira nanjihake marang ing kadipaten Permalang ya ing glagah tinulu babakan dulurmu lanang ya kadangmu Brojo Dento kepiye munggo penemune sarta kepiye keparenge kadangmu Brojo Dento aja kongsi diarani Mbak Yumu iki ninggal marang kadang tarunaku mula kang sangka kuwi Brojo Musti apa ora luwe prayoga lamun sira ndak utus sowan ning Permalang mboyong marang sowaning kadangmu Brojo Dento diaturi rawuh ana ing pringgondani jalaran saka penemuning para pepundhen lan para sepuh yen to anakmu Gatotkaca ingkang lenggah dampar ingkang bakal minangka wrangka tanana lika jamung kadangmu sepuh ya kuwi adiku Brojo Dento Brojo Musti ing buta Pandhawa tata gati Wisraya sing nyomawi ngestu tutuk mengolir guwa sela mangling pongong tutuk mengolir guwa sela mangling pong latala menawi itu lo mekaten kula namung jumurung dederek kersa cengandika kakang Mbok Ayu Arimbi dinten sak mangke kelan ana kula nyuwun pamit madal paselan menawi kautus sowan dateng glagah tinulu sowan kula wonten sanipun kakang Mbok Ayu Arimbi mboten badhe kula mun mangarsama ngersanipun kakang Mbok Ayu Arimbi menawi mboten sareng kalian kakang Brojo Dento sing bisa nggon mung ngrangkani kelawan kadangmu Brojo Dento aja nganti gawe kuciwa sarta gawe kodeng penggali adiku si Brojo Dento ya Brojo Musti non ngestaken dawuh kene aku tak melu ya Mbak Yu mesake kakang Brojo Musti ora ana kancane mbok menapa mengko ana rembug sing rada angel
Mergo aku sing bakal tengahi mergo kok dak ora ana sing ngawat-awati karo Kakang Brajawusi. Para bendana yen to pancen mengkono aku mung kari manut. Yen to sira adiku kala bendana bakal melu-melu wae. Tindake kadangmu ya kuwi Brajamusti. Ya wis ya kok aku njaluk pamit ya Wakyu. Ya sing ati-ati. Raden kula nyuwun pamit. Brajamusti aja kaya bocah cilik. Raden aku nyuwun pamit. Yo kala bendana aja kaya bocah cilik Mbakyu. Parenga kula madhal pasilan bidal dateng ing Glagah tinulinging Permalang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Dawu Kanjeng Eyang kanthi cara mengkono mengko yen to pun Eyang kasembadan jumenengake si Gatotkaca lenggah dampar kepada Prabu Pringgondani lan disekseni dening para kadang brojo upama ana bobol boroting lelakon wis dudu keluputane Eyang ing Wirata. Inggih kasinggihan mekaten malah langkung prayogi menawi anenggo dhateng sowanipun Brojo Dento supados sak mangke babar pisan wisudan jumenenganipun anak kula tuwin wisudan warangka ing Pringgondani Kanjeng Eyang. Lah kuwi luwe prayoga lan luwe becik pepanggihan iki tu muni dibubarake sinambyang rantu marang sowane kadhamu si Brajo Dento lawan Brajo Musti. Inggih ngestaken dawuh menapa mboten langkung prayogi monggo Kanjeng Eyang kula kanthi manjing salebeting kedhaton ing Pringgondani. Tuwin sinuwun Prabu Ngamarta menapa Kaka Prabu Ndarawati Kembulandra winonadah sesarengan ingkang sampun dipun cawisaken dening sangganing Paramban. Yo pun yang mungkari manut. Iya ya Yaya Rimbi pun Kakang mungkari manut. Iya Yaya Rimbi pun Kakang mungkari nderek kersaning Yaya Rimbi Pringgondani. Wah jlamprok wonten dawuh Kakang Mas babar bisa jaluk tulung bubarno wadyabala Pringgondani kang padha sibo pepanggihan jroning Ndaturhaya dibubarake. Nggih ngestaken dawuh paduka Kakang Mas Panenggak purna gatine pananggilan sanajan tuntun kedaton jeluk saking gambar kencana kenapit gambaran gading kadhareken sanggyaning Paramban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata lampun katinon saking mandro kaya gumebyar busananing sang nata wau. Sing, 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 sing
Ing mangancur lakuning angin guguran graneng arga ngong guguran graneng arga kura kurnita kagiri-kiri ong wah anakku lanang Antarja wonten timbalan ngadhep menapa Rama Kyai Anta Sena ana dawuhmu apa Pak marmane kowe tak timbali nyaket ora kersaning bapakmu wah ana rembug ing bakal tak kandhake marang kowe cah bagus kejaba magepokan karo adimu Gatotkaca Antarja aku tak kandha karo kowe aja mbok anggap yen to wong tuamu kuwi pilih sih ing atase kowe anak mbarep nanging kowe ora tak dadekake ratu ning Pringgondani nanging Gatotkaca sing tak dadekake ratu aja pisan-pisan kowe ngluputke karo bapakmu aku ora melu-melu perkarane Gatotkaca jer Gatotkaca nampa triman saka mbokne ya kuwi Arimbi mula aja mbok anggap yen to bapakmu iki panjine panciladan waktu dina iki kegumana musik ana ing atine Werkudara bapakmu kowe bisa nampa marang lelakon iki luwe-luwe tumrap Werkudara kowe dadi bocah sing nggone opor bebek mentas awakmu dhewek ih menawi dados dawaken patuko Kanjeng Rama badhe kula estu agen nyatanipun sekedhik kemawon kula boten wonten raos meri dhateng kadang kula ing Pringgondani pun Dimas Gatotkaca jer nyatanipun Dimas Gatotkaca sak mangke panci sampun nampi triman saking Kanjeng Ibu Arimbi kula boten badhe wonten raos mesgul manah kula Kanjeng Rama bagus Antasena piye Pak kaya aja meri yen kakangmu dadi ratu ora jeneng bapakmu ki panci demban silatan pancen kuwi nugrahane kakangmu Gatot saka ibune ora saka bapakmu Jodipati aku padha sampeyan kok Pak ora duwe niat dadi ratu nek ratune kaya aku coba gagasen kawulane kaya ngopo padha ngendikane bapak-bapakku ora kersa dadi ratu bapakku ora gelem dadi ratu mergo bapak kurang tata krama kurang unggah-ungguh kaya aku ki ya ora duwe unggah-ungguh aku ora duwe tata krama aku ya ora iso ndodhok aku ora iso basa mula nek nganti aku dadi ratu kejaba negaraku rusak mesti aku dadi rasananing para kawula ing ngatasi ratu kok ora iso tata krama ora iso dinggo patuladaning para kawula syukur yen kowe nduwe pikiran kaya ngono lek cah bagus mula katrimane kakang Gatotkaca aku melu seneng malah nek perlu aku wis sarembuk karo kakang Antarja nedya bakal gawe tentrem Pringgondani yen perlu sapa wae ingkang ora nrimake Kang Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani aja nganti Kakang Gatotkaca tumandang aku karo Kakang Antarja sing saguh gawe tentreming negara ing Pringgondani wah bagus najan ditonton kowe kaya dene wong kurang genep nanging nyatane pikiranmu malah ngungkuli karo wong gerang-gerang sik nek perkara siji iki aku ora trimo perkara apa kok sampeyan ngunekake aku wong ora genep saiki aku tak takon karo kowe anak Werkudara iki sing persis karo Werkudara sapa kowe aku ora iso ndodhok bapak ora iso ndodhok aku ora iso basa bapak ora iso basa aku ora iso tata krama bapak ora iso tata krama bapak nganggo kuku aku ora ketang men cilik-cilikan ya tak ingu wah iya heeh sing perlu kok takokke iki malah anak-anak Antarja Gatotkaca iki Werkudara iki ora iso basa ora iso ndodhok ora iso tata krama kok anak-anake do ngapu rancang basane alus iki malah perlu tok tes DNA piye wi artine apa getihe tok tes padha karo kowe ora nek ora padha karo kowe berarti simbok ayo wah caedan ora bakal kowe kelakon Antarja ya anakku Gatotkaca ya anakku ya terus sabanjure piye jumbo karo aturku ngarep Pak mula aku gawe tentrem negara Pringgondani iki kok sajae kono laku gedhe dulure ibumu dulure Arimbi kadang-kadang brojo ora ana sing padha sowan mung brojo mesti karo Kalabendana mula dina samengko brojo mesti diutus nyusul karo kadange tuwa brojo Denta
toto aja nganti ana dom sumur ping banyu telik Mangindrajala ingkang bakal gawe geger negara Pringgondani. Siap Bapak Ngaso, Bapak wis sepuh, anak-anak siot iso diandelke ning pabaratan. Yo Kang, ngrondani negara Pringgondani mbok menawa napa-apa Kakang karo aku aja negake Kakang karo aja. Iya Dimas, kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Jalu pamit yo Pak. Yo sing hati-hati. Oh,
putra. Ya langaning kalangban agler kandhan muncar tinun lir kekonang sorong sorot etan badang Arimbi kurung temparing ada bukan jengiyang embane kaya wong ngenteni sleming palbo gabus kumambanging Sila Kresna nganti temeka wayaning mangsa kala iki lah kok ora ana tandha-tandha adimu si Braja Musti tumuli sowan ning mrejing pringgondani inggih kasinggihan mekaten wilengkeng saking menika Kanjeng Eyang jumbuh kalian menapa ingkang sampun kawerco wonten aturipun kadang kula pun Braja Denta lan Braja Musti gandeng sak mangke sampun kathah sanggihaning para raja nerpati ing sampeyan rawuhi madyaning pawiwahan wisudan menika sampun adamel kuciwaning penggali para raja nerpati mugia paduka Kanjeng Eyang kepareng ami sudo dhateng anak kula kosek aja kesusu mengko mundak ora prayoga kedadeyane. Kowe becik aku tak taren kelawan putu-putuku Nalindra Ngamarta Nalindra Ndrawati. Kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang. Putu Prabu Punto. Kula wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Eyang. Putu Prabu Ndrawati. Iki kula wonten dawuh Eyang. Piye munggo penemuning putu Prabu sakarune ngelingi lelakon ingkang dumadyan ing Mrejing Pringgondani. Kula nuwun sewu Kanjeng Eyang. Wiwit sakawit kula mboten badhe tumut-tumut wisudan anak kula pun Gatotkaca liripun mekaten. Upamiya kula kadangu kedah kados pundi lumareking pawiwahan menika kula mboten saged matur. Jerniyatipun ingkang wayah pun Puntadewa sowan wonten negaring Pringgondani. Tanwandi namung netepi dhateng serat sedahan. Mboten wonten niat sanesipun langkung-langkung badhe tumut-tumut anggen kula mranata angracik tata upacara ning wisuda menika wonten asta paduka Kanjeng Eyang Matswapati ngono putu inggih Kresna piye ih nyun pangapunten Kanjeng Eyang sedaya menika gumantung paduka Kanjeng Eyang menawi paduka Kanjeng Eyang anatepaken wisudan menika tumunten kawiwitan inggih menika langkung prayogi nanging menawi kedah ngentosi dhateng kadang-kadangipun Arimbi menika ugi langkung prayogi mugi kula aturaken nglimbang pundi ingkang langsung kae sae nggih menika kedah katindakaken Kanjeng Eyang bumi kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kinjanging risang mawe gandrung Arimbi kula wonten paring adawu. Yen to pancen kaya mengkono mundak dadi pangarep-arep ing para raja pati kang padha rawuh. Tumuli putuku Gatotkaca dandanana. Dandanana ingsun ing bakal misuda lawan wayah ingsun Pringgondani. Nuningge ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Thank you.
Gatot yang Gatot Kaca ginon mapakarko suto teka piro kresno parto maneher sakti niro Gatot Kaca wonten timbalan Kanjeng Eyang wis kamap sat katon samapta ing gati sawigeng diri nggonira bang bakal sun wisuda lenggah dampar keprabu ning pringgondani lih kasinggihan mekaten toto ingsun biya warake mring sagung kang para lenggah nuwun kula minangka dados nalindring wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matsowati mugi bareng kula munjo atrasanipun para nalindra nerpati para satring ing samyanjen ing lenggah madyaning pawiwahan mugi andadosna paseksen bilih eri kelenggan masak mangke kula misuda dhateng putu kula pun Gatot Kaca lenggah dampar keprabuning pringgondani gumanti keprabunipun sawarga Prabu Arimba kanthi jejuluk Prabu Anom Gatot Kaca ger samya surak nekseni Sang Gatot Kaca matur nuwun Kanjeng Eyang. Dene paduka Kanjeng Eyang sampun kepareng wisuda dhateng wayah. Yo. Kabeh wis padha surak mawurahan manengker gumuruh dadi paseksen lenggahe putu ing pringgondani. Matur sembah nuwun. Oh, kula nyuwun pangestu. Yo kula Gatot Kaca. Pun wa pangestani muga-muga tansah lestari nggonira minangka mangku sagung para kawula dasi negara ing pringgondani. Sarta tetepa dadi satyaning projeng amarta kula nggih ngestakaken dawuh. Wandrawati kula nyuwun pangestu. Gatot Kaca wonten timbalan. Kudu mlenggana marang tembung sama beda dana denda lirih. Aja mbau marang kapine. Nadyan to kula kuwi daging nadyan nento luput tumraping negara pinatrapana denda sak bobot. Nanging wong yan gebrayan. Nanging yen to labuh tumraping negara paling ana bebungah ingkang sakmurwat nggih menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi ing jimat ibu kula nyuwun pangestu kula panakku cah bagus muga-muga tansah ruwa pirangga mung asta bawat pemerintah negara ing pringgondani Rama Kyai kula nyuwun pangestu wah Gatot aja gembelo sirahmu gleleng pacakmu nadyan wis dadi ratu tetep kudu eling marang kewajibaning kasatriyan negara Ngamarta. Ya. Kumikun sing langit kelap-kelap atun lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur paman brojo musti inggir kulon derek mangayu bagyo sekati jumurung dine patuka anak mas pringgondani sampun kepareng lenggah dampar kabukti meriem kolon toko mangambal-ambaling antariksa bilih negari pringgondani sampun wonten jumenengan lenggahipun anak Prabu Gatot Kaca yo paman brojo musti mung gawe kageting atiku dene rawuh mono negara pringgondani ora bareng lawan paman brojo dento mugi andados neng kawuningan nggir nuwun sewu kepareng kula munjo atur dhateng ngersanipun ingkang ibu Kakang Mbok Ayu sewu-sewu kelapatanipun ingkang rayi tadah wadono kula sampun sowan ngersanipun Kakang Brojo Dento ewadene jebul mleset saking wing pengangen-angen Kakang Brojo Dento mirang kampuh jingga mbundan datan poratu mboten angaken lenggahipun ingkang putra pun Gatot Kaca malah sak mangke nglepataken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi sinenggo jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbu menika sedherek ingkang mulang sarak
muktekaken dhateng kula warga nanging mentala dhateng turasipun Prabu Trembaka Kakang Bo. Paman Broto Gusti, wonten dawuh Kanjeng Ibu Awat Awatono. Wah, kun sing langit klap-klap katon lerkin sanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas balibur lo jodun to wongkang koyo kowe jebul kowe nerak pacak marang sumpahmu dewe kowe ngame-ame marang negoro yang peringgun dani blereng marang bondo dunyo derajat pelan pangkat Brojo Dentojo bayi wingi sore sing mbok arep-arep. Ayo iki sing gerang batobat-obat Brojo Dento kuku karepe dhewe. Tatanan piyo-piyo ora nyono babar pisan jebul kowe nerak pacak nerajang berbatang dudu Gatot kaca mungsa mu ning gerangane iki mbokne tandang ana Brojo Dento Kakang Mbok Ayu Arimbi, aku ngaturake sembahku katuro. Sembahmu ming mbok nggo abang-abang lambe. Kowe menungso ra tatanan kowe. Bereng marang kadonyan, bereng marang derajat lan pangkat. Nalika semana kowe ngucapake sumpah biyo biyo jempol sumpahmu mbok dilat dhewe. Kowe ngame-ame kamoten negara Pringgondani, yen pancen kepengin dadi ratu omong karo wong gerang. Ora ngrasani saka mburi kaya diapormu kuwi. Petro pun Dewi sudah datus nalindrum nio sinuwun Darawati kalau mau kalau mirang rekan saking ngatebian penyanyian pun ngendika akan somo bito dono dendo
tegese apa yen pancen kowe ngerti sama niku sama sama beda niku berlainan dono niku sampean menehi kula ora ketang sithik goblok mayang karo dipijetin kuwi nak nek ora tresno ora bakal nggih keng ibu di pulasara keng paman Pedro ibuku nggih paman paman Brojo Dento kakang gro sesumbar lindu bumi kunceng kumalutuk guntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsong lebur wiati Gatut Kaca inggih paman kula ingkang putra pun Gatut Kaca sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Kowe nglumpruk nang ngarepe pamanmu glagah tinulu. Mboten kinten babar pisan menawi paman adreng anggenipun kepingin dados nalindra wonten negari Pringgondani. Paman mboten wonten ceceking raos kula kepingin nangukup negari Pringgondani. Mila negari kula aturaken dhateng paman Brojo Dento sumangga menawi badhe lenggah dampar. Kula ikhlas lahir batin kula mboten gadahi milik dhateng negari Pringgondani nanging sampun ngantos barang ngamuk kados mekaten menika paman kula aturi emut Purwodusina wah lajalah ora nyono babar pisan jebul negara tinggalane wong tuaku duwe nalendra sing meringkus ora duwe jiwa kasatriyan sing mestine kowe tak arep-arep dadi pengayomaning negara ing Pringgondani yen neneng parang muka kowe aja meringkus kaya wong wadon pepinjungan oh la banjur kekuatanmu nendi le kok kowe sagot dadi ratu ing atase eneng parang muka kaya ngene kowe masrahke marang pati uripmu. Endi kekendhelaning Ratu Pringgondani? Endi jiwa kasatriyaning Ratu Pringgondani? Yen watakmu sing kaya ngono kuwi, apa kira-kira kowe sago dadi pengayomaning kawula sak Pringgondani Gatut Kaca? Aku ingkang kaya mengkono mergo aku ngajeni marang paman Brojo Dento. Dewa dene paman Brojo Dento wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Niatmu piye Gatut Kaca sago nglanggati bagus kuwi sing tak karepake Gatut Kaca. Ah, wah. Ah. Ah! What?
Weh! Kanjeng langit kelap-lap katon lir kincang ing risang mawe gandrung nuwun sewu nggir sampun ngrinten kula ngeridu anggen jengandika mangsah yuda namung kepareng munjatur ngersa paduka anggir Gatotkaca nadyan panjenengan angetok dateng kasudiran tuwin kasantikan boten badhe menang kalian kang paman Broja Denta. Lirih kepiye paman Broja Musti? Menawi kula cariyosaken saratri mangke boten wonten pedhotipun. Namung ingkang wigatos mugi keparenga kula sabiyantu dateng jengandika jarane piye? Kula manjing epek-epek jengandika ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kalodhangan kula aturi ngeprukaken dhateng mestakanipun Kakang Broja Denta. Namung kula suwun menawi wonten lampahan ingkang aneh-anehi panjenengan Anggir Gatotkaca sampun getun kedua nggir. Ayo aja sangga runggi walang ati Gatotkaca anggepen aku kraman pringgondani aku sirnakno ora bakal tak gawe macak mesti bakal tak sirnakke wah dadah gage patenono pamanmu glagah dinulu kocap kacarita nalika semanten den keprok mawi asta ing kapanjingan Dyan Broja Musti sirna margolayu Sang Broja Denta sareng sampya kelawan Sang Broja Musti. Ayo. Seram-seram Iwangkara kinggen lir mangus wakang layon denyo ilang
kang memanise wadananira layu kumel kocem arah nyomaratani paman mboten nginten babar pisan bilih jeng andika paman ninggaken sugeng jeng andika paman Brajo Musti kinarya katentremanipun negaring Pringgondani paman kula mboten saged mukti merawi ancik-ancik dateng kunarepanipun pepunden paman Brajo Musti. Katut koco ojo sedih yongger sedatine wis titi mongso kala aku bali marang turuning Prabu Pandhu sabab aku dadian soko aji-ajining Prabu Pandhu ingkang pinaringake dening Prabu Trembuku wekasan wenteh wujud buta kembar aku lan kakang Brajo Denta baliku ya nang turuning Prabu Pandhu. Gatotkaca aja rumangsa kowe nganggep yen pun paman kuwi sengit lan gedhing kelawan kowe. Sejatine niatku mung kepengin nyoba kekuataning ratu ing Pringgondani. Syukur ngger syukur kawula Pringgondani entuk ratu ingkang kukuh bakul lair lan batine pun paman pitip negara ing Pringgondani ya nggih. Paman Brajo Wikalpa wonten dawuh sak sedane paman Brajo Denta lan Brajo Musti tak jaluk aja nganti kedadian ing kaping pindho nggih ngestaken dawuh lan aku jaluk maman paman Brajo Wikalpa kersa minangka dadi merangka ing Pringgondani dadi werangkaning Gatotkaca inggih ngger nganggo asma ya kuwi Rekena Patih Prabu Kesa inggih ngestaken dawuh ngger. Oh,
anyareng itu medhaing Sang Hyang Kanika Putra. Hingga ngunyang Madyapada akarya kagyat nenggi sanoteng Giri Bajra Prabu Bryadrata. Doyong Pak Makpong Bu Bolong kali codi sapa sing gawe. Aja kaget ya Ngger, ulun ingkang Hunyang Madyapada. Merpeki kelawan jeneng kita kula Bryabrata ingkang nedheng semedi malah dining telenging wana. Bu kulun. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang wayah pun Bryadrata. Kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka ing ngadi pukulun. Ya wonten bakal ya bombong tiyas ulun. Mesthi kemawon mboten kekilapan paduka ing padha pukulun. Anggen paduka merpeki dhateng jasad kula pukulun. Ulun wis ngerti legetane ati kita Ngger. Don kita susah krana wis sawetara nggone mangun bebrayam kelawan garwa kita Retnadi lan Retnadati. Ewa dene engga seprene kita durung pinaringan momongan. Akarya Sungkawa penggali kita tumuli angayamana nglakoni tapa Brata Semedi. Inggih, Pukulun. Ana penganing Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Tumuli nuding kelawan panjenengan ulun supaya merpeki kelawan jeneng kita kula Bryadrata. Ngerti ya? Kita pinaringan wujuding dedharaning para dewa ing winastan Pelem Pertangga Jiwa. Lajeng sambung rapetipun menapa kanyanggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dewa supados kula pikantuk momongan. Bryadrata wonten timbalan. Dharaning dewa Pelem Pertangga Jiwa iki gawanen kondur marang negaring Giri Bajra. Sawise mengkono tumuli garwa kita ingkang loro ya kuwi Retnadi lan Retnadati supaya ndahal Pelem Pertangga Jiwa. Kanthi cara mengkono muga-muga apa ing sira karepake bisa kasembadan lan kinersake dening panguwasaning para dewa kinudrat garwa kita bakal ngerbini. Menapa inggih mekaten Bu Kulun? Iya. Waduh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Dene paduka Iwang mikula narada sampun kepareng udaneni dhateng panyuwun kula. Dumugi kita tampani Pelem Pertangga Jiwa. Aja suwe-suwe nggen kita mangun ulah semedi kondura marang negara Giri Bajra. Dharaning para dewa Pelem Pertangga Jiwa gage paringna marang garwa kita sakarone ya kuwi Retnadi lan Retnadati iki nendahar. Muga-muga keparing jawata pinesti kita bakal entuk turun Bryadrata. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Pukulun.
sasat gadi ngentosi sileming palwo gabus kumambang ing selo kersno pangerantu dateng rawuh paduka sinuwun samangke sampun ketinggal kundur wonten negari ngiri bojo batobat kebat lanyang rayi pun retno dadi ngaturaken sembah mangabek di kula kunjuk pukulun ya garwaning pun kakang wong ayu sakarone pusing sun tompo akaryo bombong tiasing sun ora liwat pengestu ning sun tanpa nono kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan kados pundi sinuwun menapa pikantuk damelanggen paduka nilar praja maha sing asepi meminta dateng kamuraning para jawata yayi antuk pamujimu pun kakang wis bisa kasembadan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhen lan angkarya bombong raos sing manah kula lajeng kados pundi dawuhing para jawata ora ana dawuh saka para dewa nanging nalika pun kakang nglakoni tapa ning tengahing alas kedadak rawing sang Resi Kanika Putra ya Iwang Pikul Narada paring wujuding daraning para dewa ing winastan pelem pertangga jiwa mongko dawuhing Iwang Pikul Narada yen to pelem pertangga jiwa mau supaya didahar garwaku loro ya kuwi Retna Di lan Retna Dadi menawi tetelo mekaten mugi keparenga sak mangke kula kemawon ingkang anedha pelem pertangga jiwa atobat sampun kados mekaten lho Kakang Mbok kula nggih pengin gadahi turun saking sinuwun Prabu Bryadrata mboten namung Kakang Mbok piyambak nanging kula nggih kepengin gadahi turun gadahi putra saking sinuwun Prabu Bryadrata yayi si Adi kuwi tinemu nom supaya aja nganti si Adi mengko disiki kelawan garwa ingkang sepuh sing wajib nampa kanugrahan kuwi garwa sing sepuh dhisik atobat sampun kados mekaten menika napenipun menang-menangan panjenengan kalian kula menika sami-sami garwa ya kudune pelem pertangga jiwa didum antaraning garwa sepuh lan garwa muda nyuwun pangapunten menawi panjenengan menika kula nun sewu lho menawi dipun tandingalan ingkang raipun Retna Dadi menika yuswanipun langkung sepuh mongko wong wis tuwa ki nek meteng malah mbebayani sing kandha sapa matobat kula kemawon ingkang gerbini tedhak turipun Prabu Bryadrata ora aku wae sing bakal nurunake sejarah ing sinuwun Bryadrata kula kemawon aku wae wong enom kuwi sing ngalah wis aja padha rebutan saknyatane garwaku kuwi kabeh Retna Di lan Retna Dadi tak anggap minangka garwaning Prabu Bryadrata mula kang sangga kuwi yayi luwe prayoga lamun samengko pelem pertangga jiwa iki parunen dadi loro sawise diparo daharen garwaku loro kabeh padha ndhal pelem pertangga jiwa upama ta padha-padha gerbini lak marah luwe prayoga tegese garwaku Retna Di ya kagungan putra garwaku Retna Dadi ya kagungan putra kaya mengkono malah luwe prayoga menawi tetelo mekaten sinuwun kadreng raosing manah kula ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya mugi kaparingna lan kula badhe andhar wujuding pelem pertangga jiwa patobat monggo kula aturi paringaken nyo tampanana garwaku wong ayu sakarone sing adil aja padha rebutan gage daharen pelem pertangga jiwa lan aku pengen ngerti kaya ngapa dawing para jawata mau apa pancen kepara nyata mung kandhep ana ing pangandikan Oh,
sanging carita Gresik Kang Punggal kawi. Pelem bertonggo jemamung sak juga binelah dadi loro. Den dahar Retno Di lan Retno Dadi. Nalika semanten pagedhonganing lampah putri kekalih wis nggerbini. Lumampahing wekdal anut kedheping neta kedhep sepisan sak candra kaping kalih. Rong candra, telung candra. Papat lima, enam pitus ngancik wahyaning mongso kalo jabang bayi wah saking gua garbo nalika semanten kaya ngopo kejoting pegali Sang Prabu Bryodroto dupi sumura putranipun Sang Prabu Bryodroto ingkeng lahir saking Sang Dyayurna Dilan Retna Dadi amung wujud separo separo. Oh. Sewa kalah patani peningkeng abdi tadah wadono eto mat sinu untuk ngomongkan terlampan kekata sinanda ingkeng ngerayi muntanya ono babar pisan pilih ingkeng putra tekong boten lahir lamaipun menungso limrah wujudipun among sepalih sepalih kados mekaten sinu won dewa kula nyuwun pengayoman kok kados mekat lampan ingkang kedah sinandhang pun Bryodroto kan wanti namung badhe jejering sasra wirang kaliyan nandranipun inggiri bojro pun Prabu Bryodroto ing atasipun kula menika Nalindragung Binathara teka paduka paring omongan dhateng abdipun Bryodroto wujudipun putra nanging nyatanipun namung sepalih-sepalih kados mekaten. Yayi yen nganti lairing atmajaku iki kawanguran dening para kawula kawanguran dening para sentana nayaka ing giri bojro tan wurunga mung bakal ngorek-orek marang pasuryaning wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip ing ora bakal ilang selawase urip tobat lajeng kados pundi sinuwun mumpung durung dikerteni dening sapa-sapa mumpung durung ana menungso siji sing ngerti marang kahanane atmajaku ingkang lair separo-separo mundak bebangri marang asmaning Bryodroto kene kene anakmu tak gawane tak buange ning alas taman mriku putra maduka lho sinuwun nadyan kados menapa wujudanipun mriku atmaja maduka ingkang kula gembul tobat-tobat menapa paduka madewentala tumindak ing kados mekaten jer menika putra paduka sinuwun yai petungan yen to bocah iki mengko saya suwe saya dewasa tan wurung mung bakal gawe wiranging pun kakang supaya aja nganti doyong kanalindraning pun kakang merga saka nggone pun kakang kagungan putra ingkang ora wantah menungso mula ikhlasno ikhlasno yai ikhlasno sesuk kala mangsa nyuwun marang palimarmaning dewa nyuwun putra ingkang pantes lan ingkang wutuh jiwa ragane ora kujut kaya ngono kuwi tobat nanging menika putra paduka wis aja kakehan gunung sing tanpa guna kene anakmu tak boyonge ning alas tak buange anakku kuwi aku ora sudi duwe anak ming separo separo kaya ngono. Oh. Oh.
ya senajan wujud moral aprah wujuding menungso nanging jejering kowe kuwi atmajaku mesti ana rasa tresna ana rasa ora ngiklasake yen to nganti aku ninggal kowe ning tengahing alas nanging kepiye meneh iki siji sijine srana supaya aja nganti kawanguran dening kawula sak ngiri bojro yen to Prabu Bryadrata kagungan putra ing ngamung separo-separo ger ampuranen bapakmu ampuranen wong tuamu kepeksa pun romong nglakoni lelakon sing kaya ngene yen pancen kowe urip uripa nanging aja ngerti karo wong tuamu yen pancen kowe kudu mati mati yo supaya aja nganti ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa yo ger. Ledang ana ing tengahing ngalas lah kok jebul. Gawe kaget atiku piyo piyo. Aku mambu getih. Monggo tak kira getihe menjangan ingkang ditubruk dening wujuding macan utawa getihe kancil utawa getihe kethek ingkang didadi panganing sima lah kok dadi. Matobat, ora pangling iki ana bayi. Lah kok dibangun ing tengahing ngalas be tobat. Monggo bayi loro wujuding mung separo-separo biyo biyo menungso menungso kowe tegel temen kowe mbuang karo bayimu ora sembodo le mugawe senenge raja jamak bareng tekane ngendon kowe ora padha tanggung jawab bayi ora dosa mbok buang sak nggon-nggon atobat temen aning kaya temen wujude biyo biyo lah kok nanging mung separo-separo kaya ngono wujude mara coba mara coba tak gathokake iso urip apa ora jabang bayi iki mara coba tak jajali jalanan ming separo-separo mbok menawa paling parmaning dewa bayi iki iso urip kaya menungsa lumrah mara coba tak jajali gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lergin sanging risang mawe gandrung ing sigra den gathokake bayang ngamung sepalih-sepalih dening Banjara. Nenggih satunggiling wanita alasan ingkang mapan wonten telenging wana. Dadak sakoling mangke. Dangu sangsaning dangu kaya ana keketeking jejantung. Sigra melek netraning ponang jejabang kagiat kadrawekasan. Batobat, urip bocahe urip. Dewa ki pancen adil, dewa ki pancen yo adil tenan. Ing atase jabang bayi tak temokake. Batobat. Ingkang maune separo-separo. Ingkang maune separo-separo lah kok bareng tak gathokake lah kok urip. Bisa klomat-klamet lambene mripate iso melek. Ning kok ora nangis piyo, piyo tegese bocah ki pancen pepethinganing para titah. Pepethinganing menungsa. Batobat, lomat-lamat kaya ngono piyo-piyo. Aku ngerti nek kowe ngelak bayi, aku ngerti.
Ning aku ra iso apa-apa, wong aku wis tuwa yo tak mi ana wis ora metu. Mula ya wis diampet meneh ya. Diampet dhisik ya, diampet. Gandeng wujudmu ora padha. Kowe ketadian saka separo menungso, separo menungso. Saka bangkean munggah lan bangkean medhun. Mula jagat neksen ana kowe tak jenengi Joko Slewah ya jabang bayi. Joko Slewah kejaba saka kuwi gandeng kowe kuwi tak temokake mongko aku kuwi Banjara papanku ning tengah ngalas aku kuwi menungso alasan mula jagat neksenono ayo tak sambi kowe tak gege supaya enggal dewasa kejaba tak paringi tenger Joko Slewah kowe tak paringi tetenger Jara Sandha jabang bayi. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang andhok sangking wiati uy adal biung ana apa ngger Jara Sandha. Wiwit nalika semono aku takon karo Biung, aku kuwi jare mung anakmu Pupon, aku kuwi jare mung anakmu angkat. Mula aku tak takon karo kuwi sejatine aku kuwi sapa, yen pancen wong tuaku isih urip, aku bakal ngaut pepadaning wong tuaku nyembah marang kersaning wong tuaku. Yen ibuku isih sugeng aku mesti bakal nyembah marang pepadaning ibuku Biung. Jara Sandha. Ngerti ya sejatine kowe kuwi dudu putraku. Pancen kowe ngerti ento aku ki ming wong tuwa angkat. Tegese aku ming wong tuwa sambungan. Yo. Lan kowe tak kandhani ento kepen ngerti wong tuamu ki sejatine Raindra Inggiri Bajra Prabu Priyadrata. Lho, Prabu Priyadrata. Iya. Lho, yen ngono aku anak ratu. Pancen kepara nyata. Kowe kuwi putra Nalendra Jara Sandha. Wandene ibumu kowe loro ya kowe Retna Di lan Retna Dati. Lah kok aku ora mapan ning kraton iki piye? Merga nalika semana uripmu kuwi ora wutuh kaya dene menungsa lumrah. Kacarita ibumu Retna Di lan Retna Dati kuwi nglairake jejabang kemung separo-separo. Ya kuwi bangkean munggaran bangkean mudhun. Saka wiranging Prabu Priyadrata aja nganti isin yen to duwe anak cacat mung separo-separo. Tumuli kowe dibuang ana ing tengah ngalas pamrih supaya tekaning pati. Nanging Gusti Durung ngeparengake kowe tekaning pati Jara Sandha tumuli kowe tak temu. Bayi ingkang separo-separo mau tak gathukake bisa urip lan bisa ndrebola dewasa wujud kowe kuwi Jara Sandha. Wah, la bangsat kupu karepe. Lus maning jajalan ora pantes urip jenenge Priyadrata nadyan kowe wong tuaku dhewe ibuku Retna Di Retna Dati ora gelem ngakoni anak karo Jara Sandha wah poteng-poteng ku andane pas.
Iris Harto Palwon Litel Granutra Singkarso Singkarso miwati ning kanyut ing Siro ring Gusti Sidatagung Pramudito sinaping gandingan ulun narbuko biaraning kondor ginupit langening budaya luhur meritup dadyo topo palupi marsudi teteping dharma ing ngereh kautaman anenggi negari pituteng kemenungko dadi purwakaning kondo saratri manggi imbang-imbang ono tansami kejawi amung gemlaring negari ngendro prasto yaing amarto yaing botono kawarso yaing cinto kopuro marmo kundang negari kemanjang kunjung pasir pabukir lo jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negoro gedeo beri padang jagate dul kukusi turtado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau hingga stop saran ngadil projo ngamarto menangiru capno doso namaning sang noto dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dewija Kangka sinebo sangganing para wadya bala miwas sangganing para kadang dadan kantun rawi menata agung ing Darawati sumawon nata ing Mandura dadi kemangunu jiling pangan di Sanata Prabu Darma Kusuma inggih dereng kababaring lisan long-long ram yang ningkang sasongko kemenyar Om Om
Sritinon ning base waka maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pancrah Sarwarukma Manik Noro Noro Wata Om Ono Prabanyo kang su merat kenyaring tejo leliwara Lir Kati siring tatit Kum Wimbo kekanda amre mi inge ka tiuping Maruto Maruto Mando mangambar kumas Agung mugi ngayomono marang Projeng Amarta sak isinipun Koko Prabu Koko Prabu jimat sesembahan kulo
Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati inggih namung paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak. Mboten nate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ing Duraka. Saha riklenggan sakmangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten Projeng Amarta Koko Prabu. Ya jagat pangestu kula wayah tro jagat Yayi. Jernamanipun sampun kewajibanipun ngroko ing Dwarawati. Mila sasampunipun kula tampi nawala. Sareng kula surasa isining tulis saklebeting nawala bire riklenggan sakmangke. Nyai Prabu Darma Kusuma anembali sawanipun ing ngroko ing Dwarawati. Ngantos kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta ingkang kajangka mboten wonten ingkang gumana musik. Salebet manahipun ing ngroko ing Dwarawati kejawi namung enggal kula prapta ing Datulya Projeng Amarta tumunten nampi timbalanipun paduka Nyai Prabu Darma Kusuma. Nyai Prabu gandeng sakmangke sampun keparang sowan wonten Projeng Amarta. Keparang wamba baron ingkang sejati wonten wigatos menapa dene paduka Nyai Darma Aji amboyongi dhateng sowanipun ing ngroko ing Dwarawati. Nyai Prabu Darma Aji nun amit pasang kalimantabit tinebene ngludune dumawa ing tawang tuwang. Yayi